Halo guys, ngebulang ini cari hiburan ini, kawan-kawan ini pada mau ngambil burung ya. Haha. Halo guys, ya Charlie, poin siji, buntutnya aja merodol. Wah, entek buntutnya lele. Iki merodol dhewe iki. Wah, iki mau mesti dijabuti. Jancuk. Jancuk, jancuk. Aduh. Yes. Panang ekuator iki. Lah buntute wijeno. Ajur, ajur. Brodol akeh men le. Kuping dene kok. Wah, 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 wah. Sing siji mana? Kae cocok. Pasang lho. Bayu bobot iki. Bah. Bayu. Wah, akhir lele. Ulu jenom kabeh le. Untuk saya ucul piro, man. Piro kuwi lah akeh. Awas jarno ya jadi ucul nawi. Lahan di buntut tuh. Tapi enak.
Cangkemmu. Kowe ndek jos ya. Kacore polo. Wis dadi ngene kuwi kuwat. Tapi urung anu kok. Urung medang. Wah, kaco pring ndekane ya. Ayo ngene iki. Sing duwe buntut. Mana iki Mas? Cenek kene malah. Iyalah, wong kono lho kok abul. Wetek Mas iki ngene iki mau lawas. Brodol cuk. Bayu. Buntute ucul telu. Papat. Bayu. Ajur. Ucul papat.